Apa mintaku? Monggo Pak, bawa Pak, panjenengan. Benono apa, Mas? Santai mawon jenengan kok sapa wae. Monggo Pak, nyuwun gungan. Make apa, guys? Jumeneng, Pak. Pamintaku. Nah, ngene iki saya marem. Nimas situasi. Kekudangan gak kepinanten sari bit. Hantu truntutansa. Reruntungan. Ing sarina sawe ini tatan kinggang sak rambut lamun lamun atuh caketing ati yen cedak tansah mulat sido asitu pindo mimilan mintuno ayo bareng imas ana tepi wajib situasi bebrayan matur semanuun ya di podo di sekolah podo bareng api. Nggih, aku kakangmu, kowe adikku. Nggih, nggih. Monggo lanjut. Aku kang sedya satu. Kowe biyen nyanti saiki. Bor sumunan andika bengayo manku lahir batin kuwus nyata mung saja salimpah panjuwunku setia kula tansah lam-lami sakti ayu orkes kroso pandoyo grup
pengen nganti saiki. Obor sumuna kanthi pengayoman lahir batin kuwus nyata I'm